lamun yang pancen kowe bisa mateni lan aku. Tanggung bukteke. Maju sajangka kawe lekane ngajoran matiku. Licik kowe Handoro. Sumbar duwae kaya tening gluduk sajroning mangsa ketiga. Kasunyatane apa? Kowe ora duwe dikaya kang isih aku, Handana. Handaka. Yen pancen kowe satriya kang duweni kadikayan kang luwih pilih apa tanding tangyo Handaka. Handana. Ojo kirang kemuyu kowe. Sakwise Kantaka. Nanging Handana, kowe ora pantes kaya ngono. Sing mijil wedha ora liya kejaba kok aku sing kaperna tuwae Handaka. Handana, kepiye calon ngubuk aku ayo dipatoke kowe karo ketandingan. Kowe kaon aku tunggal ndok ning kene panabaran. Kowe apa aku sing temekaning pati Handana? Ora usah dadak kakean tembung kang tanpa guna Handaka. Ayo padha-padha duweni kadikayan aji jaya kawijayan ditentokke nang pawan kene. Panabaran prapaku sing jebabah lemah seno depane Bantala. Yes. Ya. Handana, Inggih kula. tak perintah apa kowe kok malah padha padudon
adu kasekten atau sing balung uleting kulit iki sing kok rebut apa Kanjeng Rama Hendro Kanur ngantos kula bentak sirah lawan Andono mergo aku kepengin sapa sing mijil kuwi papanku. Kanjeng Rama mapan keberan wonten panjenengan ing papan mriki Rama. Tenanipun ngantos kula lan Handaka bendak sirah. Estunipun ngrebutaken sinten ingkang kapenawarta. Mula kanthi menika Kanjeng Rama ingkang peparing pepadang perkawis menika namung panjenengan. Panjenengan saged ngentokaken sinten angkah lan kowe apa dening kowe Andono yen kowe saben dina mung tansah kepengin ngerti sapa sing luwih tuwa sapa sing luwih nom Rama dhewe ora ngerti satane antaraning Andono apa dening Handaka mula tak jaluk aja nganti rebut ing bab yuswa endi sing kurang sing nom sing tak jaluk kowe padha rukun supaya yen kowe rukun mimbuhi kekuataning Kadipaten Sukodana ora kaya ngene iki cacahan. Kanjeng Rama monggo panjenengan paring pepunton sinten ingkang kapenah werda kula napa Andono. Handaka lan kowe Andon inggih Rama. umpama ing mengkoning kelakon kowe ngerti sapa sakjane sing tuwa lan sing nom dur apa sing kok karepan Kanjeng Rama menawi sak mangke sinten sing kaperna tuwa antaraning Handaka napa Handana menawi Handana ingkang kaperna werta menawi sak mangke benjang menapa panjenengan sedo si 10 ingkang dados jumeneng nata wonten ing Sukodana. Aku sing bakal Handana lan kowe Handaka nek ngono padha wae kowe ngalap bapatining wong tuwa sak ora-orane besok lamun Rama wis ora kuwadang kembat raja ing Sukodana siji ing antarane loro mesti bakal tak tintiri kamu bawah ning aja kaya ngono Kanjeng Rama nek panjenengan menika sampun sinten malih menawi boten ingkang putra dados menteri kawibahan wonten ing Sukodana boten Handana Kok ing bisa ndak kowe antaraning Handana apa Handana sing keperang cukup saya suwe aku ora mati gering ora mati bilang ning mati gering ngrasake kowe rebutan umur sing tuwa ya ini nek pancen kadang atimu kowe kepengin ngerti sapa sakraning sing mijil werda lan sapa sing nut iki leres Kanjeng rungokke ya rungokke Nggih. nek kowe kepengin ngerti sapa sing tuwa lan sing nyom iki ana syarate menapa syaratipun Kanjeng Rama syarate ora bot Handaka lan kowe Handana ora esuk ora sore lamun sing wis bisa boyong putri tumeka ana ing Kadipaten Sukodana luwih dhisik ya kuwi sing tak pestheke yuswaning luwih dening tuwa Tambah pangestu Rama. Kanjeng Rama menawi mekaten sampun panjenengan kula suwun minangka colok obor lampah kula Kanjeng Rama kula badhe mulih Handaka aniki nek pancen kowe wong tuwa mung tansah bisa ndedonga ing antaraning kowe lan sedulurmu Handana muga kasebatan mbuh kowe mbuh Handana sing luwih dhisik nggawa wong wadon tumeka ing Sukodana ya kuwi sing tak tetepake bareng kula nyuwun pamit sampai pangestu sing pernah kuat mergo nalika ngarati
Rama netepi wajib ora bisa nisteni nggon mulai. Ning muga-muga siji antaraning loro bisa mbuktekake tak ranti to ning. Lungguh umum pangeran Pati. Ana ing kapangeranan nanti kapan aku bisa nampa cicitku pangeran Pati lan pangeran Pati. Ngendi dulune yen aku duwe hak ana ing negara Tulungagung. Kumowani kowe nyedaki ana ing kapangeranan tanpa tak timbali. Ana wigati ngono. Dadah tutup kowe iki lakon kathah jeng pangeran. Kula niku jane nggih pangewet anggenipun kula miwiti. Soang-soang mergo bisa kasebatan. Tumenggung kula santo. Aku tak budal dhisik. Sampe Wong temenggung apa? Lho kok sing dadi karo pantih. Ora. Jokat didarani. Sak legeran endonge Tulungagung. Sampun perang. Iki lho negara kemarin Pati. Sapa sing pangkoso? Wong Bayu Anggara. Sampun perang Bayu Anggara lan Hendro negara kemarin Pati. Wong aku. Tulungagung. prajurit derekno aku tumuju nang Tulungagung. Mergo aku ora nrimo anggone pengiran Bayu Anggara ora dadi oleh Tulungagung. Ora jaluk sekabeng prajurit ojo syoga ing gati manunggal dadi sawiji. Ora mung kuwi. Apa rampen peperangan iki padha cepat. Nanging aku pengen mangerteni. Kepiye siaganing para prajurit? Panjenengan boten usah watos. Sedaya prajurit menika sampun pagitetes syaga ingkang manunggal dados sawiji. Bagus. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake.
yen kowe kabeh wis padha siaga ing gati. Budalan iki bakal tak wiwiti nganggo kok. Rotang tomo. Siaga. Ngesti sanjata lumaksana makita kita. Anyo. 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 Ojo nganti kasih kangelan. Kowe bakal dikantuk dibono. Anyo. langen wilopo para sabta dewan keprabon ana ing tulungaku ingsun wis unduriyasa sepo bakal ngenemake praja ing ari karenggan iki putraning ingsun Endra Kusuma jumeneng nata ing tulungaku
lho. Iku kopo serbunging Tulungagung. Tanpa nono nastaken. Kula mboten setuju. Ayo Anggoro. Kang Mas Prabu Indranegara. Dadake kejuteng asik. Wisudan iki siram. Kocak arah. Oh. Ibarat nginang burung abang. Pangarso gampang ceklek ati, gampang mutuske kahanan. Kula niku kadang panjenengan. Lamun kula gadah hak wonten Tulungagung menawi panjenengan sampun lungse, panjenengan nglitiraken Dewaning Prabon dhateng punan kula. Kula niku duwe hak awet kula katetepaken dados pangeran pati. Kang Mas, monggo kawicaksanan wonten panjenengan. Nanging menawi wonten prastawa ageng katimbulaken perangane hati-pati saking Brametan. Ampun ngepataken Pangeran Bayu Anggoro. Raya kosek pati. Mangestaken Jawa bareng lengser. Menawi wonten kepalanipun Kang Jero, kula badhe nyimutaken dhateng Paman Bayu. Elingke kena yen penting bakune aja nganti nuwuhake pangurban yen bisa riyen krana aloko. Kepalanipun Paman Prajurit banjur saka ngendi papan panggonan? Diwanwake. Ya, Sosro Yudo. Sastra Yuda. Senopati saka pangeran. Oh, penyuwun. Kosok balene sapa? Ya. Aku Senopati Tulungagung ya Wiropati. Wiropati. Ya bener penyuwun. Banjur apa sediamu nganti kowe wirid perangan para prajurit nganti temeka ana ing tapel wates Tulungagung. Yen kowe dulu ngerti tak wene ngerti. Ya. Nganti aku penunggah ora Tulungagung. Tenane aku ora nrima anggone pangeran Bayu Anggoro ora dadi ratu ora Tulungagung. Yen ngono cetane tekamu ana ing Tulungagung iku ora trima.
utawa kowe gugat ana ing Tulungagung. Mula larapkan pengelangser Hendro Negoro. Nanging aku Senopati ning Tulungagung sing duweni kewajiban njaga sautuhe ketentraman ana ing Tulungagung. Sapa wae sing ndungkang pranatan ana ing Tulungagung kalebu kowe sing ora bisa gawe tentrem ing Tulungagung. Tak singkirake. Yen ngono kowe ngalangi aku. Mestine wae kaya ngono. Rawe-rawe anas malang kutuk.
Waduh, waduh, wah. Iki wayahe amputasi. Ya, Cok. Eh, Nang sama piye? Kok iso geden piye kancaku? Ngendi ki iso mari apa ora? Wis ora iso mung lari. Aja ono. Bulan. Kabeh bulan. Wis apa bulan? Imam blok kesegol apa, Sok? Guys. Sok. Tak kuat kok. Manca si Mas piye? Tahu si karek mangan kok. Eh. Ora trimo kene. Ancaku kalah wani kowe. Wani ora? Eka, kakang lawani ora kok. Lah kok tambah maju. Ora wani. Wani